Waalaikumsalam. Betul kowe betul kandamu cahayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cahayu jo guyu-guyu. Lali wayah lali petong tong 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 rasane wong lagi kandung milih macet apa milih urung yen urung tati mau gantung Maria apa marindu sedina rasane seminggu neng awak marah ke guru numpak dokar mlakune ngolan wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. waduh papa ala aduh piyung anakmu kaya wong gemblung kapati koparen pitulung iwak cucut lepu neng karung kebacut alias kadung ngentek sawah ngentek ke kampung. Asik. Luweh becek lara untu daripada sirai ngelang sakit cinta sakit rindu yen bengi ra iso turu yen awan rata yen mangan amarga tansah kelingan. Betul kowe betul kandamu cahayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cahayu jo guyu-guyu. Lali anak lali bojo Lali wayah lali petong tong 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 rasane wong lagi kandung pilih macet apa pilih urung yen urung tak trimo gantung
paring pitulung iwak cucut lepu neng karung kepacu alias kedung ngenteke sawah ngenteke kampung